dalu niki pengajian peringatan haul niki pepeling kagem kula panjenengan sedaya. Bahwasanya hidup di dunia ini waktunya adalah terbatas. Sak wayah-wayah menungso niku mati. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Tiap-tiap yang bernyawa pasti akan mati. Saben-saben sing kanggo nyawa niku mesti bakale mati. Pancene hakikate urip nang alam donya niku ngenteni mati pengumuman. Nggih napa mboten? Nek sakniki kula jenengan sedaya tasih sehat, tasih saged pengajian, lenggah sesarengan wonten ing majelis taklim dalu niki. Niki berarti kula panjenengan sedaya masih dalam antrian. Lah jenenge antrian niku kula jenengan sedaya mboten ngertos endi sing dhisik endi sing keri. Sebab siji pati, loro jodoh, telu wahyu, papat pangkat, limo bondo. Allah yang menentukan. Ning sing jelas dunia itu tidak pernah menjanjikan masa depan. Urung tentu awake dhewe niki napa niku donya niku ngomong wong pundi mriki masyarakat niki desa pundi mriki ngapunten. Kencir. Oh kincir wetan. Wong kincir. Wong kincir kabeh umure 100 tahun. Mboten. Donya niku ora janjekne kados ngoten niku. Mboten. Jangankan koek tahun ngarep, sesuk sok mben, seminggu khas, sesasi khas, kita tidak ada yang tahu awake dhewe niki sik urip napa sampun mboten wonten. Nggih napa mboten? Ora saiki, tapi suatu saat niku mesti, niku perkara mati. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Kalau kematian itu datang, waktune ora bisa maju, ora bisa mundur. Lah sakniki wektu ingkang tasih wonten. Niki kesempatan kagem kula lan panjenengan sedaya kagem pados bekaling urip sing besok sawayah-wayah bakal digawa kagem sangune mati. Sebab kula jenengan sedaya tasih pinaringan sehat. Niki wujud welas asing Gusti Allah, kita masih diberikan kesempatan untuk introspeksi di diri, kagem dandani diri pribadi, golek sangune mati. Lah waktu yang masih ada niki gumantung kula panjenengan sedaya. Donya niku apik Allah, halal haram, hak batil niku pun jelas. Menungso nek kari milih, nggih napa mboten? Mau jadi orang beriman kek, jadi orang durhaka kek, dadi wong sing mungkar apa dadi wong sing iman, sregep ibadat apa ahli maksiat, niku terserah awake dhewe. In ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Jika kamu berbuat baik, kebaikan untuk dirimu sendiri. Tapi jika kamu berbuat jahat, kamu sendiri yang akan merasakan akibatnya. Sopo nandur bakale ngunduh, sopo gawe bakale nganggo. Nandur becik ngunduhe apik, nandur Allah ngunduhe Allah. Lah mergo mati niku sak wayah-wayah, gajah mati ninggal gading, macan mati ninggal lulang, menungso yen mati ninggal jeneng sing apik. Maksudnya ninggal jeneng sing apik niku paling tidak tinggalono kesan sing apik ngoten lho. Nggih napa mboten? Nalikane urip ning ngene alam donya niki. Soale napa? Kula jenengan sedaya nalikane urip ning ngene alam donya niku kok ora duweni manfaat babar blas kanggone wong liya. Umpamane orang gawe manfaat kanggo wong liya, jelalae niku ya ora manfaat apa-apa, tapi malah uripe niku malah ganggone gawe rusuhe, gawe gedhinge wong liya. Akhirnya ndadekake ninggalke jeneng sing elek dadi rasan-rasanane wong niku dosa ya ngalir terus. Nggih napa mboten? Tapi umpamane ninggal amal kesaenan, ninggal amal sing apik, ninggal kesan sing apik, apa meneh tinggalan sing apik, contoh sing apik, misalkan ya Allah Pak niku lho wis tuwa barang niku, wah seruwek kepejamaan ning ngene masjid ora karu-karuan. Lah niki ninggal kesan sing apik. Lah iya to, wong kae lho padahal omahe adoh,
wis tuwa kaya apa lho jane mlaku ki ya ringkeh ya deyek-deyek tapi ya panggah semangat nang ngene masjid lho aku ki nom kok aras-arasen budal nang ngene masjid isin aku lah niki gak jeneng sing apik insyaallah ya ganjaran ngalir selawase ganjaran ingkang sae amin Allahumma mangkane dening Jeng Sunan Kalijaga kula jenengan sedaya niki rak dipun emutaken turi-turi pote turi-turi pote ditandur ning kebon agung ana cleret tiba nyemplung mbok ira kembange apa mbok ira kembange apa wis mlebu kubur dadak ana pitakonan kembang niku lho sebab kembang niku lambang kebagusan kembang niku lambange kesainan sebab lumrahe kembang lho niki lho teng ajeng niki lho jenengan samangke rupane rena-rena bentuke niku ya nyenengake kembang lambang kesainan lumrahe kembang niku ambune wangi kejaba kembang plastik ngarep karo kembang bosok njawab niki pengiling-iling kagem kula jenengan saya besok mlebu kubur niku arep gawa kembang wangi napa kembang bosok amal apik napa amal Allah langki nek kepingin nggawa amal ingkang sae wektu urip teng alam donya niki manfaatkan dengan baik fasabiqul khairat berlomba-lomba ing kesae ing kesaenan jroning suka kelawan suka kudu eling lan waspada urip aja padha sembro bacik apa wong urip ning alam donya tinggal tata kelawan budi utama yen digagas sing dawa urip mung sedhela bebasane bebasane suwe hangunduh kalopo lho nyang apa kok ngunduh kelopo ora ngunduh wit pelem ora ngunduh gedang ngono ae sebab kelopo niku wite dhuwur ngaten penekane wangel ora pinter meneh ngono ya nyelurut ning isor ceblok ngono ya lara iso dadi pati kok leres napa mboten urip nang alam donya niku gayo ridane Gusti Allah niku godane pirang-pirang donya niku lho ya Allah arep dadi wong apik niku mawon nggih angel lho nggih napa mboten tidak semua perbuatan baik itu juga akan diterima baik nguripi ngoten niku wis to saapik-apike wong to niku sing nyacat sing nyelatu sing maido sing gethingi ya mesti ana wae dhewe niki kudu belajar kok kiwa tengene awake dhewe niku mesti ana laler itu di sekitar kita itu pasti ada nggih napa mboten laler senengane menclok ning ngene barang reget wis ngrusui ae ngoten niku anggu tok lah sing dihasilkan oleh laler itu apa ya kuman kan penyakit nggih napa mboten nggih tumindak Allah niku nyetrum ya Allah teng alam donya niku arep dadi wong apik umpamane niku arep dadi wong sing seneng sedekah niku gak ketok motong ngoten niku sing ngelokno sing maido ya ana medhit wong kaya to sugih kae tapi ora tau sedekah blas cethile ra umum mung mergo lek sedekah ndak ketok ning janjane yo ngetokno tapi jelalah umpamane sekali ngetokno ketok ya akeh ngono iki sing nyelatu ya ana pamer sedekah diketok-ketok lho nggih napa mboten sing maido niku mesti ana ngoten niku arep dadi wong apik niku godane rena-rena ya Allah peh kupenge tindikan awake tatonan antara yo mantan preman tapi kan yo pengen tobat pengen melu salat jamaah salate ben ndak kleru ngono lho ngono ya bu masjid sing nyurigai yo ana katene salat jamaah apa jangan-jangan arep nyolong kotak amal lho ngono ae lho nggih napa mboten arep melu salat jamaah wis dipaido dhisik
wis udon dhisik. Inilah jelala enten wong niku profesine dadi PSK. PSK niku yo PSK apa? Napa? Oh sing cetok. Anu niku lho pekerja seks komersial niku lho PSK nggih. Nek basa Inggris niku the lonte niku lho ngapunten. Hah? Lah mriki basane napa? Oh padha mawon. Ya Allah, penggaweane niku dadi PSK. Tapi namanya hidayah dari Allah. Itu Allah berhak memberikan kepada siapa saja yang Allah kehendaki. Nggih napa mboten? Penggaweane dadi PSK wae jelalah ki ra yo pengen noto ati, pengen tobat, pengen memperbaiki diri, pengen dadi wong sing luwih apik niku melu nekani majelis taklim, melu nekani majelis selawatan. Lah ning di kondisine ra yo memposisikan diri. Nek umpamane pas wayahe nawakne pas wayah adol ngono kae yo gawe klambi sing nyemlung. Lumrah wadol lho. Kan penggaweane kan dadi PSK kan adol, nggih napa mboten? Monggo lho pinara Pak, monggo. Ngono. Ingkang ngresakaken monggo napa Pak? Lho kula to. Kula. Lho nek kula teng ngaji teng ngene iki wonten ngoten niku nggih natos iki. Nggih natos. Ya Allah, ngoten niku janjane. Lho pangapunten. Awake dhewe urip niku ngapunten lho niki diakoni ora diakoni. Kula dadi wong niku dadi wong apik niku kudu. Tapi nek rumangsa paling apik niku sing kleru. Dadi wong bener niku awake dhewe kudu belajar. Sae dadi wong bener niku kudu nggih napa mboten? Niku apik. Tapi rumangsa paling bener niku sing berbahaya. Yang menyebabkan kesombongan. Nggih napa mboten? Kebanyakan kejadian zaman sekarang rumangsa paling alim ngajine wis pinter salate wis regep akhirnya gampang memandang buruk orang lain sing disawang ketoke pegaweane niku ora pati cetha. Iki napa mboten? Terus apa mboten? Nah niki akhirnya dadi wong sing sombong. Tapi nuwun sewu di mata mereka jenenge wong sing merumangsani aku ki wong elek, aku ki preman, aku wis takoni tara aku ki tukang maksiat. Takoni aku ki penggaweanku tara yo dodol lawak umpamane niku. Mereka itu sebetulnya menyadari penggawean niku salah ngoten niku jane yo sadar. Belajar pengen dadi wong apik niku jane mereka ya terus belajar. Tapi karena sebuah kondisi dan juga tuntutan kehidupan yang masih sulit untuk ditinggalkan. Tapi mereka berusaha. Asline ngono nek nyawang wong alim, nyawang wong sholihah sing napa niku nyawang santri ngoten niku janjane di hati mereka niku yo meri. Tapi mereka akhirnya dadi wong sing isin karepe dhewe. Sadar ya Allah, aku tidak di level mereka. Apa yo pantes aku kumpul karo ngono kae. Lah inilah yang terjadi di kehidupan ini sebetulnya kados ngoten niku mungkin apa mboten? Nggih, wong kados ngoten niku ngrumangsani salah. Arep ngumpuli wong saleh, wong alim ngono mereka niku tahu diri. Yo duweni rasa isin. Ya Allah, ini kehidupan. Makanya nek wis regep ibadah, wis gelem teko ning nggone pengajian, ngoten niku aja rumangsa sing wis paling bener, dalane sing paling lurus, akhirnya gampang maido wong. Jangan ya, Dik ya, jangan. Enten wong niku penggaweane PSK, pengen merubah diri belajar dadi wong apik ngoten. Akhirnya nekani pengajian. Sing biasane gawe rok bupati, buka paha tinggi-tinggi, klambi lektok, keleke ketok, udul diler ngoten niku. Nekani pengajian ki ya brukut ngono. Ya jilbaban, pakaian muslimah. Lah jelak lagi petuk tanggane. Ngono tanggane nek ngomong ya sak enake dhewe. Lho dengaren lho Mbak nekani pengajian apa wis ndak payu neh lho. Ya ngono iki. Ndak penak blas. Lho niki lho urip badhe gayo ridane Allah niku sing maido sing nyacat niku mesti wonten. Tapi dawuhipun Sayyidina Ali bin Abi Thalib ngemutaken kula panjenengan saya, enggak perlu menjelaskan siapa dirimu kepada para pembencimu. Karena itu buang-buang waktu. Jelasne wong sing gething karo awake dhewe niku ora perlu. Tiwas ngentek-ngentekne lambe, ngelarani ati.
Sebab nek kadung gedhingi dijelasno bener kaya apa panggara ngandel panggara percaya. Nggih napa mboten? Umpamane enek sing belani pun genah cetok gamblang ngoten nggih, niku engko sik dipetani liyane meneh kok. Wong nek kadung gedhing ngoten sing digedhingi ngentote kleru kok. Nggih, di mata para pembenci ambekan urip kuwi salah kok. Leres napa mboten? Nggih. Tapi biarkanlah awake dhewe niki selama orang ganggu wong ngoten. Umpamane difitnah digedhingi, wis monggo kersa. Ora usah dibales, dirungokno wae kesel meneng-meneng dhewe. Itfa billatihi ahsan, tolak kejahatan itu dengan kebaikan. Siji sandale awake dhewe wis ilang dicolong karo wong niku aja males genti nyolong sandale wong liya, berarti padha malinge. Stop, belajar ikhlas, belajar sabar. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Nggih, ora ana wong urip nang alam donya sing ora tau dizalimi karo wong liya. Niku mboten enten. Semua orang, halah kok jangankan kok sing wis gede, kok sing wis tua, mulai bocah bayek lahir cenger niku lho sing wis dizalimi mawon kathah. Nggih napa mboten? Nggih. Inilah kehidupan. Tapi dhewe niki ora usah ngentekne wektune urip kula jenengan sedaya ini dengan memikirkan kehidupan kita akan kezaliman orang lain. Belajar untuk memaafkan dan terus belajar untuk memperbaiki diri. Urip niku kaya dene kelopo, tapi dadiya kaya dene kelopo. Kelopo niku mboten ninggal babar blas. Kabeh manfaat. Itulah hidup. Khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik orang yang memberikan manfaat bagi orang lain. Nggih napa mboten? Nggih, umpamane duweni bondo kathah ya sedekah gawe bandane. Umpamane gak duwe bondo ya kanthi tenagane. Nek duweni pangkat derajat ya duweni kekuasaan ya kanthi kekuasaane dados pemimpin ingkang amanah. Ini namanya manfaat. Urip kok nuruti hawa nafsu, sing rugi sing getun awak-awake. Rugi gede hangu Jawa nafsune becek lamun ditimbang bener lupute becek milio dalan sing bener aja mingar yen minger mundak ke iya lagi waranggono kok ya do mlumpuk blinger yen wis kebacot mong tranger bung geton niku manggone ora nang ngarep sedaya geton niku manggone wonten mburi mangkane ben ora geton ning tembe mburi persiapan ngantos sakmene mulai wiwit sakmenika sebabnya napa to yang namanya pertanggungjawaban atas semua perbuatan urip nang alam donya niku diawali saka ing jero kubur. Mlebu kubur niku katone mati tapi asline urip. Nggih napa mboten? Karena kubur itu adalah awal kehidupan akhirat. Halo. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Urip napa mati? Urip. Regane urip makane diului salam. Diului salam regane urip makane padha iso jawab. Nggih napa mboten? Kula jenengan sedaya liwat kuburan sunahi uluk salam mboten? Sunahi uluk salam. Assalamualaikum ya ahli kubur. Sapa sing diului salam? Yo seneng jero kuburan kuwi ya. Berarti seneng jero kuburan iki jawab, Mbak jawab urip kok. Mbak Risma kok ngerti? Natos mriko nggih dereng aja sik to, aja. Tapi dalam hadis yang diriwayatkan Bukhari wa Muslim dikatakan Yahudi yang disiksa di dalam kubur tidak ada yang bisa mendengar jerit tangisnya kecuali binatang ternak dan para jin. Jadi ning jero kubur niku asline urip. Ada pertanggungjawaban. Enten pitakonan. Kula jenengan sedaya besok ning jero kubur niku percaya ora percaya bakalan tetep pedhok karo malaikat mungkar nakir. Enten interview bakal ana pitakonan. Pertanyaannya dan jawabannya bagaimana niku janjane nggih pun enten bocoran. Teng TPT ning gone sekolahan, ning gone madrasah, ning ngene pondok pesantren niku janjane nggih pun enten
Tapi masalahnya adalah kula jenengan sedaya diemutaken kali Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Pada hari itu mulut terkunci, tangan berbicara, kaki yang menjadi saksi setiap perbuatan yang kita lakukan. Jadi kula panjenengan sedaya niki besok mlebu kubur ditakoni malaikat, sing jawab bukan lidah kita. Mulut dikunci rapet, sing jawab tangan, sing dadi saksi sikil. Bagaimana menjawabnya dan persaksian tangan dan kaki kita gumantung pakulinane nalikane urip ana ngalam donya. Maka ini kesempatan mumpung masih hidup memperbanyak amal ibadah. Wa'at bi'isayyatal hasanata tamhuha. Iringilah perbuatan jelekmu itu dengan kebaikan. Wong urip niku ora luput saka salah lan dosa. Tapi aja wale-wale untuk terus berbuat kebaikan. Lan aja wale-wale anggone tetep nyun pangapura dhateng ngersanipun Gusti Allah dan membangun hubungan baik dengan sesama manusia. Sebab pentingnya membangun hubungan hablum minallah wa hablum minanas, kalian Gusti Allah lan marang sepadaning menungso. Perbanyak ibadah. Wasari'u ila magfiratim mir rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Dan bersegeralah kamu melakukan amal kebaikan untuk mendapatkan ampunan dari Allah dan mendapatkan surga yang luasnya seluas langit dan bumi yang dipersiapkan bagi orang-orang yang bertakwa. Enggalo sira nglakoni amal kesaenan supaya entuk pangapurane Gusti Allah lan entuk swarga sing ngombone kaya dene langit lan bumi. Disiapaken kagem tiyang ingkang takwa insyaallah. Dalu niki sing rawuh tiyang ingkang takwa sedaya. Amin Allahumma. Niki menawi nyawang masyarakat mriki niki sawangane CPNS sedaya. Calon penghuni negeri surga. Amin Allahumma. Allahumma. Amin. Rak pengen mlebu swarga sedaya to niki. Lah nggih. Tapi ngapunten lho. Enten 3 golongan ora bakal ngambu gondone swarga. Ngambu gondone swarga mawon kangelan. Apa meneh kok badhe mlebu swarga? Mungkin kuwi urutane ngono ngguri dhewe ngono. Mungkin ngene intip. Sinten niku wong sing gak bakal ngambu gondone swarga? Jenenge swarga niku ambune wangine ra karu-karuan. Padahal yang namanya mantun kula jenengan sedaya ditangeni saka kubur, dikempalaken wonten ing ora-ora mahsyar, liwati siratal mustaqim. Perjalanan akhirat niku butuh waktu 1000 tahun. Jenengan antos mireng puji-pujian niku napa mboten? Siratal mustaqim kang ten uwat lakune iku tawa 1000 taun, jejak munggah mudhun rata 1000 taun, gedene rambut pinara 7 landhepe 7 penyukur tamtu. Dadi niki gambaran niki janjane sanepan badhe dadi wong sing taat, badhe nggayuh swargane Gusti Allah niku godane pirang-pirang. Ujiannya berat. Kaya dene nggih niku ndek wau lho, gedene rambut pinara 7. Rambut niku wis tipis niku sik dipara 7 tambah ra kuwe to. Landhepe 7 penyukur tamtu. Luwih landhep saka dene pedang 7 kali lipat. Perjalanannya 1000 tahun. Jejak munggah mudhun rata 1000 tahun. 1000 tahun niku ukuran akhirat. Sanes ukurane donya. Akhirat niku ukurane 1 hari akhirat niku padha karo 1000 tahun no donya. Dadi 1000 tahun no donya niku no akhirat sedina. Kamu kok perjalanan niku 1000 tahun akhirat. Niku ambune swarga mawon. Adoe 1000 tahun perjalanan, ambune swarga sudah bisa tercium. Niku saking wangine. Tapi kan ngambu swarga orang karewan langsung menggok swarga kabeh. Nggih napa mboten? Lah niki apa meneh?
orang ngambu gondone swarga. Ya Allah, ada 3 golongan, ada 3 macam sing orang ngambu gondone swarga. Sinten niku? Setunggal qati'ur rahim, yang kedua akhun liwalidain, yang ketiga adalah mani'uz zakat. Sing nomor setunggal qati'ur rahim, wong sing medhot seduluran karo dulur kandung. Sing nomor kalih akhun liwalidain, sing ngelarani wong tuane dhewe. Ingkang nomor 3 mani'uz zakat, wong sing ra gelem ngetokake zakate. Enten 3. Sing nomor setunggal nggih menika napa niku qati'ur rahim, wong sing medhotake paseduluran karo dulur kandung. Ki biasane akeh-akeh perkara warisan. Napa Pak? Tumbas es teh mriki. Nggih. Ngerti aku senengane anyep-anyepan. Ngapunten, nggih. Setunggal mriki mengke sisone sinten ingkang ngersakaken. Enten pinten niku? 80. Pun monggo. Mugi-mugi ndadosaken manfaat. Amin. Amin ya rabbal alamin. Pun monggo kula setunggal kemawon mangke lintune sinten ingkang badhe nyekit napa ngersakaken. Nggih. Oh, aku es. Nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Wangsul malih sapunika. Ingkang nomor setunggal nggih menika wong sing medhotake karo dulur kandunge dhewe. Niki biasane perkara oyo-oyoan warisan. Tiyang mriki nggih enten sing oyo-oyoan warisan ngoten nggih ngenten. Oh kathah. Akeh. Ya Allah. Oh sak banyune. Ya wis mriko kono wis ndan tindumne banyune. Kula mriki kula tambahi. Oh es teh telas. Nggih. Lah nuwun sewu pangapunten. Jenenge perkara warisan. Warisan iku barang halal. Barang halal nanging panas. Biasane malati. Nggih napa mboten? Niku warisan. Gara-gara warisan niku lho ya Allah, zaman saniki zaman edan. Karo dulur dhewe medhotake paseduluran, bahkan enten sing ngantos paten pinaten gara-gara perkara warisan. Padahal jenenge donya niku sawah amba ora digawa, omah gedhong ora bakalan digendhong. Nggih napa mboten? Ya Allah nganti direwangi oyo-oyoan nganti medhotake paseduluran. Naudzu billah, jenenge donya niku didapatkan kok tidak dengan cara semestinya, kanthi cara sing ora genah, apa meneh nganti medhotake paseduluran karo dulur kandunge dhewe, niku malah ndadosaken urip niku ora barokah. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Dadi wong niku sing nrimo ing pandum titik alhamdulillah, akeh yo alhamdulillah. Wong niku husnudon, aja kakean oleh suudon. Nrimo ing pandum ora usah geger-gegeran karo dulur perkara warisan. Niki umpamane dulur mbarep niku entuk kenduman warisan kok akeh dhewe, wis niku rasa dipaido, wis rasa ndadekake gegeran ngono. Wis to diterima-terimakno Gusti Allah sik sugih, ra apa-apa aku ora entuk kenduman hakku, wis ra apa-apa. Ke sing barep njaluk akeh dhewe ya wis monggo lah, alhamdulillah tak ikhlasno. Dadi husnudone ngene, mungkin tarah yo dhisik dulurku mbarep kae, tarah yo sing paling rekoso jamane nom-nomane adik-adik sik cilik dhek sing rekoso nyambut gawe. Dadi sing melu ngewangi bapak ibu golekne adik-adik ki biaya sekolah ki ya tarah yo sing mbarepku kae. Lho ngono. Dadi ya ora maido mbarepku kae dhisik ki uripe rekoso, dheke yo melu susah, dimen adik-adike kuwi ngono iso sekolah. Ya saiki mu ya ora apa-apa. Wis ya wujud matur nuwunku dadi adi ning ngone mbarepku kae, nek kenduman akeh dhewe ya tak ikhlasake, muga-muga bandane ndadekake barokah. Lho ngono. Wong niku ngapunten lho, wong akeh ikhlas akeh sabare niku uripe ayem. Niki jenengan titeni. Niki kejadian kuwadah gara-gara warisan
ketoke entuke akeh dhewe tapi kok njaluke utawa njumuke kanthi cara sing zalim niki biasane uripe akeh-akeh ora ayem akeh-akeh ora tentrem nggih napa mboten jenengan titeni hasilnya niku kok zalim karo dulure dhewe ketoke hasile entuke kathah tapi uripe susah eneng ae masalah niku jenengan titeni akeh kejadian kaya ngono kuwi kadang-kadang bareng kendumane napa warisan niku dum-duman wis cair ngono dhewe tapi mergo carane njumuk niku kanthi cara sing zalim kurang sampai menikmat kedisian mati enten apa mboten ngoten niku wis kedisian mati genti bondone dienggo oyo-oyo anak-anak turune mergo anak turune sibuk oyo-oyoan warisan lali dongane wong tuane lha susah to ngoten niku nggih napa mboten nggih biasane sing kenduman warisan titik dhewe utawa malah ndak entuk tapi ikhlas tapi sabar nrimo ing pandum ora ndadekne gegeran niku biasane uripe ayem ketoke ngono paling melarat ketoke tapi uripe biasane sing paling tentrem ora kakean masalah makane dadi wong niku sing sabar sing ikhlas ngoten sebabe napa wong sabar cedhek karo Gusti Allah Allahumma amin Allahumma amin ya robbal alamin niki sing setunggale ST anu ning nggih wis genti Pak anu sinten Pak Nur Hadi Pak Haji enten bakul niki aku engko ra sida ngajine aku engko nah ngeten niki lho kabeh niki jatahe rezekine ya dhewe-dhewe kok nggih napa mboten genti umpamane nek Pak Haji Nur Hadi kersa niki Pak Haji enten ST ale akuane sing dereng niki hadirin rahimakumullah makane terima ing pandum ngeten lho yakin Gusti Allah niku sugih anjawae dhewe niki gelem obah panggah mamah leres napa mboten tapi sing penting anggone golek rezeki niku aja sampai ketutan barang haram halo pengen rumah tanggane tentrem napa mboten pengen putrane solihah napa mboten mesti ra apa pengen to niki yen kepengin putrane solih lan solihah keluargane ayem keluargane rumah tanggane barokah niku enten tigang perkawis sing ora kena dilirwane aja ditinggalake pengen putrane sae solih solihah tentrem ayem uripe setunggal anggone ma'isyah nyambut gawe aja sampai ketutan barang haram dadi sing didhahar niku kudu sing halal ingkang nomor kali dadi wong tua sing akeh dongane nyuwun dateng Gusti Allah donga ingkang sae ingkang nomor 3 tiyang sepuh akeh tirakate akeh riyadhohe kagem putrane ben dadi bocah sing apik solihah dadosaken rumah tangga sakinah mawaddah warahmah Allahumma sing pertama sing didhahar kudu barang sing halal anggone ma'isyah nyambut gawe kudu sing halal aja sampai ketutan barang haram ngapunten lho aja gara-gara pengen numpuk bondo donya pengen sugih menghalalkan berbagai macam cara enten apa mboten ngoten niku direwangi wal-wal gedual ra peduli haram utawa halal mbok sepatu mbok sandal mbok pelasi mbok trepal mbok gule mbok bantal mbok kodhok mbok kada pokoke ra konangan kalau diuntal mulane nyengkal sone mati yo kial-kial alhamdulillah gitu ya ya Allah tadi ngapunten loh yang namanya yang kita makan itu masuk melalui aliran darah nggih napa mboten napa melen niku ingkang nembe ngandhut atau yang baru menikah atau proses ingin mendapatkan keturunan bapak kali ibune rezekine yang dicari dan apa yang dimakan ojo sampai ketutan barang haram kudu sing halal sebabnya napa namanya janin dalam rahimnya seorang ibu niku proses terbentuknya saderenge dadi segumpal darah dan segumpal daging niku asal muasalnya berasal dari air mani nggih napa mboten air mani itu adalah dari saripati yang dimakan calon bapak dan calon ibu roh niku entene ing jeroning raga
Lah mangkane rohe ben apik mbantuke ragane kudu sing apik, aja sampe ketutan barang haram. Nggih napa mboten? Lah nggih, makane rumah tanggane pengen ayem tentrem niku nrimo ing pandum. Aja sampe gegeran karo dulur dhewe perkara warisan. Kadang-kadang sing dulur kandunge dhewe ngono tentrem rukun adem ayem ngono. Biasane sing kemerungsung ki malah bojone. Ning ora ngono kuwi. Mas, sampean kira ya entuk jatah ora sakmono. Ngono ki takokno. Ojo meneng ae. Enten model ngoten niku. Lho malah sing jaba lho ngaten lho. Walaupun statusnya seorang istri atau seorang suami. Tapi nek perkara urusan warisan, ae dhewe iki panggah wong jaba. Aja ngrumangsa aku kan statusnya dadi bojo, yo panggah duweni hak. Tapi akhirnya lah nek hak awake dhewe niki terus ndadosaken pas seduluran niku dadi pedhot. Niku ya dosane gedhe, nggih napa mboten? Nggih, kudune ra ya malah nentremake suasana yang panas. Gak popo Mas, gak popo Dik. Disyukuri, dinikmati. Sempeteng awake dhewe ki uripe tentrem, awake dhewe ayem. Arep dikoyok ngopo, sak wayah-wayah awake dhewe kuwi ngono ya panggah butuh pitulungane dulur. Lho ngono lho. Malah nentremake. Insyaallah urip niku bungah. Allahumma. Biasanya zaman saniki rumah tangga gegeran iki kebanyakan ya perkara ekonomi ya. Nggih napa mboten? Mergo ra nrimo ing pandum. Pengen ayam tentrem rumah tangga niku ya nrimo ing pandum. Rumah tangga niku sing penting saling bukan paling saling melengkapi, saling menerima, saling menguatkan. Insyaallah keluargane barokah. Dadi wong wedok rasa kakeyan tuntutan lho, sing kakung ya tahu diri, umpamane ora iso menehi rejeki sing gede, paling tidak mau meringankan susai wong wedok nang omah. Lho niki lho keluarga rumah tangga iki kados ngoten niku. Nggih napa mboten? Ibu. Halo. Hai. Namanya ridhonya seorang istri itu terletak kepada suaminya. Nggih napa mboten? Pengen putrane tumbuh akhlaknya baik, psikisnya bagus, atine tentrem, niku wong tuane aja seneng gegeran wae apa meneh nang ngarepe anak. Wong tuane kok nyontoni gegeran wae, akhirnya anake yo atos. Yo keras, nggih napa mboten? Sing rukun apa meneh teng ngarepe putra. Tunjukkan akhlak sing apik dhateng ngene anak. Istri itu ridhonya terletak kepada suaminya, Bu. Dadi nendi-nendi niku pamit. Wong putri niku ngapunten, kalau statusnya masih anak yang bertanggung jawab atas dosanya masih orang tuanya. Tapi mungkin wis nikah, terjadi akad nikah, wong wedok ngelakoni dosa niku wong lanang bojone niku sing melu nanggung dosane. Maka ini loh mergo piantun kakung seorang suami itu punya tanggung jawab yang beratnya luar biasa. Maka kewajiban seorang istri adalah taat kepada suami sementing selama suami orang ngongkon maksiat. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Nggih. Ridhonya istri terletak pada suami. Makanya nanti karo bojo ki pamit lho Bu. Jenengan tindak pengajian iki dewa pamit bojo napa mboten? Pamit nggih. Ya kudu pamit lho. Mas pengajian. I pamit, cium tangan. Ngono. Engko hae. Mas, arep budal ngeterne anak sekolah riyen ya Mas, cium tangan. Mas arep melu pengajian fatayatan, cium tangan. Iya, Mas arep budal ning sawah tandur. Ngene ya cium tangan. Mas arep ning pasar, yuk pamit cium tangan. Pak, garwane jenengan nggih pamit ngoten niku, Pak. Nggih cium tangan, Pak. Oh malah cipika-cipiki. Mening. Loh, api cium tangan mawon ganjarane padha karo ngambung Hajar Aswad tok. Apa meneh ning nggone Mekah niku wong haji umroh bola-bali niku dereng kantenan sakit nyium Hajar Aswad. Mergane buat bersaingnya dengan jutaan umat Islam seluruh dunia. Nggih napa mboten?
Pemene wayah musim haji ngene iki ya Allah, ya Allah. Wangel abot nyum Hajar Aswad niku angel urung karuan iso. Ada Hajar Aswad di samping kita, Bu. Jangan dianggurin. Senggol dong. Cium tangan. Pamane nek garwane jenengan pamane kulite ireng, Aswate nemen. Ora cium tangan kan rugi Besti. Nggih napa mboten? Ibu cium tangan, bapak genti cium kening, Pak. Oh, ngono. Turun rahmat Allah dalam rumah tangga. Amin Allahumma. Apa meneh kok ketambahan sengak-sengok. Wah, mening sengok pisani ganjarane 80. Urung nek sengok-sengok ari ngepengne. Wah, jos. Niku lho penae nek wis rumah tangga yang ngono kuwi. Nggih, ridhonya istri tetap pada suami. Dadi ngeten lho, halo. Bu. Garwane diladeni sing apik. Piyantun putri niku jane penah kok. Salate 5 wektune gak dilalekno, wajib dilampahi, posone wajib dilampahi ra ditinggalake. Nek poso sunah niku kudu atas seizinnya suami. Poso sunah niku pancene apik. Tapi badhe nglampahi niku kudu pamit garwane. Sing kakung kok ridho jenengan lampahi dadi ganjaran. Tapi poso sunah jenengan pamit bojo ra ngijini jenengan kok nekat ora ganjaran tapi dosa. Nah sing lanang pengen diladeni kok malah jenengan nolak poso Mas, poso. Akhirnya sing lanang yo gigit jari. Nggih, akhirnya dadine yo ora sida ganjaran. Nek perkara wajib dilakoni, tapi nek sunah niku harus atas seizinnya suami. Pemene wayahe malam jemaah, wayahe. Yasinan. Jadi keperluane garwane iki ya diladeni dicepakno ngono lho nggih Bu. Mas nek badhe ngersakaken yasinan goleki sarung pun kula cepakne pun kula setrika. Kalau ning nggone dhuwur setrikanan ning dhuwur dhewe wis sak tumpuk. Karo klambine baju kokone serupane putih ya wis sak cepane wis sak setrika Mas. Gak kangelan leh goleki ngono. Dadi sing kakung butuh barang ya tandang. Wah, ya njaluk ridone sing lanang kok ngladeni wegah. Wis mung sibuk dolanan HP tok ngladeni sing lanang moh. Enten wong model wong wedok ngono kuwi. Wonge ya teko. Alhamdulillah. Loh, didongakne teko niku alhamdulillah. Dongakne muga-muga mulih kok pengajian niki terus, Mari, ya Allah kok mati piye to? Mari terus dadi wong wadon, seorang istri ingkang sae dateng ingkang garwane. Amin Allahumma. Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Lah soalé nyang apa sing kakung kok butuh, lah kok sing putri niku ora gelem ngladeni. Niku ya dosa. Seorang suami tidur dalam keadaan marah kepada istrinya niku ngibadahe sing wedok niku ora sempurna. Tegese napa? Umpamane salat ya bener gugur kewajibane tapi ora sempurna ganjarane. Kan rugi. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Langge makanya terus cari ridhonya seorang suami. Sing penting selama sing kakung ora ngongkon maksiat sing wedok wajibe taat. Wong putri niku salate wajib ora ditinggalake, poso wajib dilampahi, menjaga kehormatan diri, kehormatan suami, menjaga kehormatan keluarga. Taat datang suami selama orang ngongkon maksiat, besok hari milih nang akhirat mlebu swarga lewat dalan ngendike mawon. Amin Allahumma. Allahumma. Pak, Bapak pengen dihormati, dicintai, dihargai dening garwane pengen nggih Pak? Pengen nggih? Syaratnya 3 Pak. 3, mboten kata-kata. 1, ojo lamis. 2, ojo egois. Nomor 3, dompetnya ojo tipis. 3 tok Pak. Apa muni cocok mau? 1, niku ojo lamis, ojo adol omongan, neng kene ngomongin cinta jebule neng gone jaba gendakane pirang-pirang. Yo enek model ngono kuwi. Ya Allah kathah. Ya ampun, andekno ngoten
ngoten niku mbok eling lho Pak, manten anyar dhisik nek janji kaya apa. Omah gendeng disaponi Dek, abot enteng ayo dilakoni. Sabaya lara sabaya pati sabaya mulya bareng mung tiba tobat-tobat kaya ya. Manten anyar neh muni, aduh Nyai, dengarkanlah cintaku tulus dan suci sama Nyai. Kalau kaca bisa pecah, kayu juga, tapi cintaku ke Nyai tak akan bisa berubah sampai mati. Cintaku tak akan musnah. Ngono kuwi Pak, dieling-eling lho Pak. Ibu-ibu tapi ya ngono. Sing aja lamis ki aja ora sing kakung tok lho, ibu-ibu barang ya ngono. Aja sing lanang nyambut gawe kesel ning jaba lah kok sing wedok seneng omah. Pir sopir aja nengah-nengah. Pir mampir mumpung bojo kurang ning omah. Ibu keploki modal wong wedok ngoten niku teng mriki nggih enten to. Oh, jangan ya Dek ya, jangan. Ya Allah, ya Allah. Sing dadekake salate ra sempurna ilang ganjarane niku bila terjadi perselingkuhan yo kaya ngono kuwi. Ya Allah, mbok ngelingono abang-abang semut Mas, pejah gesang kula badhe tumut. Ngono kae lho. Oh, nek manten anyar nek muni kaya ya, cintaku hanya dirimu. Cintaku hanya kamu, cinta merah. Alah ya Allah. हम तुम्हारे हैं तुम्हारे सनम, हम तुम्हारे हैं तुम्हारे सनम, जाने मन मोहब्बत की है कसम ना जुदा होंगे हम तुम्हारे हैं तुम्हारे सनम, हम तुम्हारे हैं तुम्हारे सनम. Cintaku hanya dirimu, oh sayangku. Demi cinta kita tidak akan pernah terpisahkan. Dirimu, cintaku hanyalah milikmu. Pret. Jadi siji ojo lamis, loro ojo egois. Rumah tangga itu bukan paling tapi saling menerima, saling melengkapi. Jangan mentang-mentang kepala rumah tangga tetap butuh sosok yang namanya seorang istri. Istri juga demikian. Senadyan to wong wedok tanggung jawab piyantun kakung, aja kakean tuntutan. Lu ngoten saling melengkapi. Ngono sing lanang kok sak penake dhewe, jangan saling menghargai. Lah sing nomor 3 dompete aja tipis, Pak. Kuncine nek dompete aja tipis niku seneng sedekah. Lah sedekah utamanya seorang suami itu kepada istrinya, Pak. Dadi ning bojo aja cetil, Pak. Tenan kuwi. Kuncine senyumnya seorang istri ki dadi dalan rezeki. Allahumma wong lanang kok medhit karo sing wedok, yakin rezekine seret. Tenan kuwi. Ning ngene njaba senengane nyawer biduan nyodel del tapi ning ngene bojo crit alah. Rezekine ya cerita. Bu, Ibu, lah nek pengen tentrem pinter mawon rezeki sing diparene sing kakung disyukuri. Alhamdulillah. Aja nganti lali seneng sedekah jariah nyenengake tiyang sepuh. Sedekah jariah kagem wong sing kurang mampu lho, sing berhak menerima. Sebabnya ngopo? Tirakate wong tua seneng sedekah amal jariah niki ndadosaken lakune Kang Putra anggone nyambut gawe, anggone belajar niki diparingi gampang. Allahumma. Dalam hadis riwayat At-Tirmidzi dan Ahmad disampaikan, belilah kesulitanmu itu dengan sedekah. Mbak, kula niki dadi wong lanang penggawean kula niku gajine utawa pendapatan mboten kathah, Mbak. Yo sithik tarah yo penggawean kula niku tarah yo serabutan. Lah,
pangapunten netara rezekine niku ora akeh maringene bojo ora iso akeh kaya liyane rumah tangga niku kerja sama sing apik umpamane nyawang bojo ya Allah bojoku nang omah nandangi omah kaya wis kesel oleh resik-resik le umbah-umbahi isa-isa nganti anakku urung dicandak niku aja kakehan tuntutan nang ngene sing wedok Pak wijane sedina ki ngopo itu lho anak nganti rong adus nyapa ngono jangan Jong wedok wis kesel resik-resik omah-omah nandangi urung bar putrane urung ngadus jenengan candak lho ngono nggih napa mboten umpamane bojone iki lagi nyekel putrane omah urung diresiki ngerti piring enting gledak urung diisahi ora dadi masalah sing kaku melu turun tangan resik-resik omah ngombahi piring ngombahi klambi tidak menurunkan kehormatan sebagai seorang lelaki tapi malah ditinggikan derajatnya oleh Allah dan dimuliakan oleh istrinya amin Allahumma ini namanya rumah tangga kerjasama ingkang sae muga-muga kabeh rezekine semulur rezekine kabeh barokah kena kanggo sangune ibadah putrane sholih-sholihah amin Allahumma amin ya rabbal alamin tadi pengen putrane sae sholih-sholihah rumah tanggane ayam tentrem anggone nyambut gawe kudu sing halal ojo ketutan barang haram nomor kalih wong tuwa akeh dongane nyuwun dhateng ngersane Gusti donga ingkang sae karena apa doane wong tua niku diijabah Gus ya Allah terutama ibu nah niki makane donga sing apik sing nomor 3 nggih menika akeh tirakate akeh riyadhae kagem keng putrane difatihahi ya ora ketang napa niku mantun salat fardu difatihahi ra ketang ping pisan sing sae malih ya ditambahi ping 7 apik neh niku ping 40 siji sebutne putrane ya umpamane ping pisan tok sewengi. Nah, umpamane nalikane bengi mantun salat Isya, napa jenengan tahajud niku sebutna jenenge putrane, mantun niku di-Fatihah ping 40 siji. Nah, umpamane Fatihah pun ditirakati malih laire putrane dinane apa wetone apa kersa poso. Dak kuat poso Mbak duweni emah. Duweni emah ya rasa poso. Loh, ngapunten lho. Jenenge laire dhewe niku disyukuri kanthi nglampahi poso niki manut Kanjeng Nabi niku laire dinane Senin mangkane setiap Senin disunane poso sebab Kanjeng Nabi niku ya mensyukuri laire dhewe kanthi nglampahi ngibadah poso syukur dhateng nikmati Gusti Allah niku nggih ngaten pengen badane sehat ngoten ben laire awake dhewe dinane napa niku kersa poso putrane ya ditirakati laire dinane apa wetone apa kersa wong tuwa niku poso ndak kuat poso ijole sedekah ndak mampu Mbak gak gablek wong utange sik akeh ndak kuat sedekah wis rasa sedekah lah ijole napa senenga dadi wong tuwa niku tirakat atine sing resik dawuhipun Amafurlah Mbah Yai Maimun Zubair tirakate wong tuwa paling abot niku tirakat ati niki paling abot sebab duweni ati resik ra duweni sifat iri dengki serai sombong takabur riak medhit jel mentakil niku abot niku angel nggih napa mboten sale menungso niku kadang yang duweni kepinginan barang duweni nafsu kok niku lho godho tapi menawi panjenengan belajar dados yang sepah nyontoni akhlak ingkang sae insyaallah keturunane mengke nggih nyonto akhlak ingkang sae amin Allahumma amin ya rabbal alamin termasuk akhlak bersama dengan keluarga karo sedulur ojo sampai medotake pas seduluran goro-goro warisan nek pengen nentuk donya pengen bejo mulya dateng ngene donya niku enten kuncine gampangane ngeten nuwun sewu rumuse halo jenengan nek badhe nyekel pitik badhe nyekel ayam niku kira-kira sing dicekel babone napa anake napa babone anake nek badhe nyekel pitik sing dicekel aja anake tapi sing dicekel babone nek nyekel babone mengke anake ketut tapi nek sing dicekel anake pitik mengke babone ngamuk leres apa mboten lho langge niki rumus lho nek pengen donyane mulya niku gawe ya seneng sing duweni donya sinten sing gadah donya sing gadah donya Gusti Allah
Dadi wong aja ninggalake ibadah, syukur nikmat, nrimo ing pandum. Lho rak ngoten nggih napa mboten? Nggih, aja iren-irenan apa meneh perkara donya. Donya ki wis ana jatahe dhewe-dhewe lho, nggih napa mboten? Nggih, rasa kemrungsung dadekne ra tentrem ngono kuwi nek meri karo rezekine wong liya. Ya Allah, dulure tuku kalung ngono wis bingung. Dulure tuku kulkas ngono wis awake adem panas. Dulure tuku motor lambene mencocor. Dulure tuku TV giatringe setengah mati. Dulure tuku mobil langsung jondel jelalah mobil Alphard darah tinggine kumat. Nggih enten model ngono kuwi. Oh kathah. Ya Allah, ya Allah. Innallaha la yangduru ila suwarikum wa amwalikum walakin yangduru ila qulubikum wa amalikum. Allah ora nyawang ayu gantengi rupa sugih bondo dhuwuring pangkat derajat, tapi sing disawang Allah ati ingkang sae lan nglampahi amal kesaenan. Dadi buru donya niku kena. Tapi aja nganti lali gawe senenge sing duwe donya. Nggih menika Gusti Allah. Aja sampai ninggalake ibadah. Iman takwa dateng nikmati dateng ini Gusti Allah termasuk syukur nikmat piro-piro rezeki dimanfaataken kanthi sae seneng sedekah jariah insyaallah mangke donyane ketut akhirate mulya Allahumma amin ya rabbal alamin. Kan Kanjeng Nabi ngemutaken donya akhirat niku kudu seimbang nggih napa mboten? Ngapunten nuwun sewu niki musike lagu niki sakit dunia melulu. Oh ayo yuk mangkat. Yo kerja. Yo. Ayo. Dunia melulu. Allahumma shalli ala Muhammad. Fanada. Niku dadi disyukuri pira-pira nikmate Gusti Allah kabeh niku wis jatah. Nek pinaringan rezeki sing luwih aja dadi wong sing sombong nggih napa mboten? Kesombongan itu bisa menjadi pembumerang. Iblis niku sadurunge manggon ning gone swarga. Ditokno kalih Gusti Allah saka swarga niku gara-gara sombong. Zamane Kanjeng Nabi sing sombong dihinakan Abu Lahab, Abu Jahal. Zamane Nabi Musa sing sombong pun juga dibinasakan. Sinten Firaun, Korun, entek. Lu zaman sakniki lho ya Allah, jabatan dhuwur sithik sombong, kondang sithik sombong. Mantun niku sugih sithik mobil sitok kreditan rong lunas we sombong. Ra patut Besti. Gak patut blas. Ingat loh, dunia itu seperti roda yang terus berputar. Gini apa mboten? Kepala ini tempatnya kedudukan. Kepala ini tempatnya kehormatan. Mahkota niku apike manggone ning nggone sirah. Bokong niku apik-apik bokong panggah dilunggui. Tapi ketika kita rukuk antaranya kepala, punggung dan bokong itu harus sejajar. Maksudnya apa? Di hadapan Allah semua makhluk itu sama. Sing bedakne namung iman lan takwane. Mulut dadi apa wae ora peduli ku jabatane dhuwur pangkat derajate kados napa kemawon sugih ganteng ayu aja dadi wong sing sombong. Kepala tempatnya kehormatan, ketika sujud posisinya tidak boleh lebih tinggi daripada bokong. Derajate menungso niku Gusti Allah nek badhe ngunggahne ngedukne semudah membalikkan telapak tangan. Saiki dadi wong sugih mengko dadi wong melarat. Saiki dadi wong mulya mengko dadi wong nista. Utawa sakniki mu dadi wong ora duwe engko tiba-tiba dadi wong sugih. Nek Gusti Allah ngersakne kun fayakun, jadilah mulya terjadi. Sekarang di bawah nanti akan di atas, atau sekarang di atas nanti di bawah, bisa saja. Hidup itu seperti roda yang terus berputar. Makanya dadi menungso aja sampai padha lena. Ingat setiap perbuatan api Allah ana tanggung jawab dateng ngersanipun Gusti Allah. Mula aja ninggalake ibadah. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Dan tidaklah kuciptakan jin dan manusia melainkan hanya untuk mengabdi kepadaku. Amung kanggo ibadah dateng Gusti Allah. Hablum minanas niku nggih ibadah. Tulung tinulung niku nggih ibadah. Tidak merendahkan orang lain niku nggih ibadah. Ibadah niku mboten namung salat tok.
Tapi nek ngakune Islam, keluarga pengen barokah aja pisan-pisan ninggalake salat. Nawiru manazilakum bisolati wa qiraatil Quran, sinarilah rumahmu dengan sholat dan juga membaca Al-Quran. Rumah dateng mriki maksudnya mboten namung papan panggonan omah no donya, tapi nggih omah ning jero ning kubur dipadangi. Maksudnya napa? Rumah tanggane pengen barokah, keluargane pengen ayem tentrem, uripe pengen barokah diridani dening Gusti Allah. Rumahnya di dunia nggih dihiasi kanthi salat lan uga maca Al-Qur'an. 5 wektu aja nganti ditinggalake. Jangan sampai ada yang balik tanpa ada udzur apapun ninggalake salat, maka akan dicabut keberkahane dening Gusti Allah. Tonggoku STMJ Mbak, salat terus maksiat jalan. Ya enten ngoten niku. Tapi gelem salat niku alhamdulillah. Tapi kan dhewe tukang maksiat Mbak, ahli neraka. Halo. Apa awake dhewe niki kok iso ngerti swarga nerakane wong? Swarga neraka sing kagungan Gusti Allah. Doakan mudah-mudahan sing gelem maksiat tapi gelem salat, salate muga-muga tetep panggah istiqomah, maksiate enggal gelem ninggalake. Amin Allahumma. Tapi aja nyepelekne. Ngapute lho nuwun sewu. Besok nang akhirat niku enten papan panggonan namanya A'raf. A'raf niku napa? A'raf niku papan panggonan antarane swarga lan neraka niku jenenge A'raf. Dadosna papan panggonan yang namanya A'raf niku nyawang swarga ya iso, tapi nyawang neraka nggih saged. Tapi dia berada di keduanya. Melebu swarga ya ora iso, melebu neraka nggih mboten saged. Melebu swarga itu ada sesuatu hal yang membuat dia tertahan ora iso melebu swarga. Tapi dene nggih mboten saged mlebu neraka karena Allah mengharamkan neraka untuk menjilat bagian dari tubuhnya. Dadi plong-plong ora iso ning ndi-ndi. Ngrasane seneng ya ora iso. Lho niki merungsung uripe ndak penak blas. Niku sinten sing bakalan manggon teng nggone A'raf? Sing bakalan manggon teng nggone A'raf nggih menika salah setunggale tiyang sing antarane ibadahe lan maksiate niku seimbang. Dadi antarane tumindak apike karo tumindak Allah niku seimbang. Dadi Gusti Allah niku gedhe pangapurane banjur awake dhewe niki sak penake dewe ora apa-apa maksiat penting rak salat. Lah niki jenenge ngentengake. Nek bisa monggo belajar sedikit demi sedikit untuk meninggalkan kemaksiatan. Nek badhe maksiat pertimbangane ngeten monggo arep maksiat ki silakan, tapi syaratnya 3 mawon gak akeh-akeh. Siji, silakan Anda maksiat tapi ojo nggawe fasilitasnya Gusti Allah. Kedua, silakan Anda bermaksiat tapi ojo nenggone bumine Gusti Allah. 2. Yang ketiga, silakan Anda bermaksiat seumur hidup sesuka hati, tapi ojo sampai konangan karo Gusti Allah. 3 tok. Iso nglakoni silakan maksiat seumur hidup. Kira-kira saged napa mboten? Jangankan kok 3 siji wae dhewe ra iso ngliwati nggih napa mboten? Makanya belajar untuk sedikit-sedikit meninggalkan maksiat, istiqomah anggone ibadah. Muga-muga besok kabeh dadi ahli ning jannah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya Rabbal alamin. Budayakan berjamaah ganjarane tikel 17 derajat. Perbandingan derajat satu dengan derajat lain nggih menika 500 ukuran akhirat. 500 tahun ukuran akhirat. Ora jamaah eman lho ngoten. Niki nomor setunggal nggih. Dadi aja sampai medhotake paseduluran karo dulur kandung. Niki ora bakal ngambu gondone swarga. Guyub rukun sing apik ngoten. Nerima ing pandum titi alhamdulillah oke yo alhamdulillah. Piro-piro nikmat disyukuri. Ungdur ala asfalamikum wala tangdur ala fauqakum. Lihat yang di bawah kamu, jangan melihat yang ada di atas kamu. Sing luwih susah saka awake dhewe niku pirang. Sing nomor kalih nggih menika sing ora bakal ngambu gondone swarga. Dan dia bisa berada di antara A'raf niki nggih wau. Antarane swarga lan antarane neraka. Bakal manggone ngene A'raf. Sinten wong sing ngelarani wong tuwa. Ngelarani wong tuwa ora bakal ngambu gondone swarga.
Kanjeng Nabi ngemutaken cilaka gawe banget kanggone anak sing menangi wong tua utawa salah sawijine tapi ora ndadekake jalaran mlebu swarga mergane nalikane urip ora tau mulyakne tiang sepuh. Seseorang bisa berada di antara surga dan neraka utawa panggon tengene a'raf niki ndek wau nalikane ana wong sing berjuang di jalan Allah, jihad fisabilillah, ngajine sregep, salate rajin, umpamane nyambut gawe ngono. Wah, kerja kerasnya luar biasa, tapi dia berjalan tanpa ridhonya orang tua. Ngelarani atine wong tua. Ini yang berbahaya. Manggone nengone a'raf antarane surga dan neraka. Naudzubillah. Jenenge wong tua niku arep sifat watek modele kaya napa wong tua tetep wong tua. Dadi wong tua niku mboten gampang kok rekoso. Leres napa mboten? Kula yakin sing rawuh dalu niki belum tentu semuanya orang tua. Tapi saya yakin yang hadir ini semuanya adalah anak dari orang tuanya. Nggih napa mboten? Dhewe niki ora iso metu dhewe lho. Lahir ya saka wong tuane. Dados bapak niku nggih rekoso, nyambut gawe awan, gawe bengi-bengi gawe awan. Sirah gawe sikil-sikil gawe melayu. Paksa nyambut gawe. Abote ra umum rekoso, direwangi ameng-ameng nyawa. Kesel ora dirasa, lara barang ya ora kondo-kondo. Nggih napa mboten? Ya bapak. Makanya seorang kepala rumah tangga atau orang mencari nafkah untuk keluarganya, setiap tetesan keringatnya insya Allah bagi napa niku dadi penggugur bagi dosanya. Amin Allahumma. Bapak-bapak nyambut gawe ya ora enteng lho. Abot niku sing umpamane kerjane nang gone laut niku ya ameng-ameng nyawa roro ene ombak. Sing dadi sopir nang gone dalan ya ameng-ameng nyawa. Banyak yang namanya pekerja dadi sopir niku pejuang sesuap nasi. Ya Allah, banyak yang gugur nang gone perjalanan. Nggih napa mboten? Kerja nang gone alas ya musuhe kadang-kadang karo ula, ora ono karo dan juga binatang buas lain. Nek ra ngono ya Allah, rambak bojoku nyambut gawe enteng Mbak, penak. Ning ndi ning ngene sawah. Lho, ning ngene sawah iki apa rumasamu renek resiko? Ya resiko barang. Udan terus bledek rong sempat ngiup nek petir. Innalillahi nggih enten. Ameng-ameng nyawa. Ora ono jenenge wong urip tanpa resiko. Mboten enten, semua ada resikonya masing-masing. Ibu juga demikian. Ya Allah, rekosone dadi ibu. Gembol awake dhewe ora iso dideleh 9 sasi 10 dina. Kesel ya deleh gletak sak menit wae ndak iso. Mangan ra enak turu rajin nak mlumah kaya tumpeng mengkurep jomplang. Melaku kaya panjat dranben. Ya Allah, urung kok nglairne totoane nyawa. Kapok. Oh sesuk neh meteng neh. Ya Allah. Tapi mau itu secara normal maupun secara operasi sama-sama bertaruh nyawa. Berapa banyak kasus seorang ibu hamil besar melahirkan dengan jalan operasi, meninggal di meja operasi. Nggih napa mboten? Jadi sama-sama. Ibu niku perjuangannya berat luar biasa. Dereng mengko bayek lahir cenger. Ya Allah. Ibu kaulah wanita yang mulia, derajatmu 3 tingkat dibanding kau mengandung malah disauri dhewe. Mengandung lagi, melahirkan lagi, mengandung lagi, metang-meteng menyusui, mengasuh dan merawat lalu membesarkan putra putrimu ibu. Kosong. Makanya kalau kita pengen masa depannya cerah, diridani dening Gusti Allah, punya urusan digampangake, maka jadilah anak yang memuliakan orang tua. Wong tua ngongkon maksiat, anak ndak wajib taat. Tapi tetap punya kewajiban untuk selalu berbuat baik kepada orang tuanya. Jonggo akhlaki sholat bawane, sopan santune dateng ini tiang sepuh, mau sekeras apapun itu orang tua. Wong tua kula zalim, Mbak. Wong tua kula salah, Mbak. Perkara dosane wong tua niku urusane karo Gusti Allah. Kewajiban kita sebagai anak adalah tetap berbuat baik kepada orang tua.
Nek pancen loro ati nengene wong tuane lebih baik diam jangan mendebat. Doakan orang tuanya, mudah-mudahan Allah melembutkan hatinya, Allah menyadarkannya, mengumpulkan kita kembali dalam kebaikan. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya Rabbal alamin. Gelem mulyakne wong tua mengki ijole genti dimulyakno kali anak. Lho rak ngoten. Karena apa yang kita tuai nanti adalah apa yang kita tanam sekarang. Pancene ya kudu berakit-rakit ke hulu, berenang ke tepian, sakit-sakit dahulu, susah-susah dahulu, baru kemudian bersenang-senang. Teng teruneng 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 jeng jeng. Apa yang kita rasakan sekarang itu adalah sebetulnya apa yang kita butuhkan. Arep gaya ridane Gusti Allah, mungkin tara ya lara dhisik sing kudu dirasana, sing kudu prosesnya dilampahi. Nggih napa mboten? Coba lihat yang ada di Palestina. Ya Allah, Palestina swarga wis ngenteni. Tapi kehidupannya di dunia, gejolaknya, sakitnya luar biasa, penuh perjuangan. Mau makan sesuap nasi saja susah. Arep pengen delek, pengen ayam mati turu jenak sedelok mawon mboten saged. Karena setiap hari, setiap menit, bahkan setiap detik yang didengarkan hanyalah tangisan, jeritan, dentuman, tembakan. Palestina. Tapi begitu menjadi korban syahid, swarga ngenteni. Nggih napa mboten? Nggih, tapi yang dhewe ya Allah, dengan Indonesia insyaallah urepe ayam tentrem, tapi godane pirang-pirang. Nggih napa mboten? Ya Allah, tuntutane reno-reno, kadang-kadang urip wis diparingi penak tapi sik panggah tetep ngersula. Urip ki janjane namung sawang sinawang. Mangkane kula ngomong bolak-balik disyukuri nikmate dhewe. Syukuri apa yang hidup adalah tetap jalani hidup, melakukan baik. Nalikane dhewe niki jelek pegel ngrungokne wong tuwa kok cerewet ra umum, jane mbokku karo pakku ki nyapo to. Ngomong ae ngelikne wae jelek aku kuwi ae sing diomong. Ketika kamu itu merasakan capek diomongi, diberatekno karo wong tua, ada saudara-saudara kita yang hidupnya tak tentu arah karena mulai dari lahir tidak pernah menemui yang namanya orang tuanya. Jadi saya wong tuane niku disyukuri, alhamdulillah. Waktunya kita dengan orang tua kita itu terbatas. Wong tua ora bakalan balik enom, tapi wong tua tahu enom. Lah sing enom punya potensi menjadi tua, punya keluarga, punya anak, maka marilah kita belajar untuk menanam kebaikan sekarang supaya nanti sing diunduh niku nggih perkara kesainan. Amin Allahumma amin ya Rabbal alamin. Muga-muga sedaya dzurriyahe putra-putrane sholih sholihah Allahumma amin. Titipno dhateng para ustadz ustadzah, para ulama, para kiai kudu bisa ngaji ben dadi santri, ben tetep dadi umate Kanjeng Nabi. Niku kan nomor kali, tapi nek pengen putrane sholih sholihah, wong tuane juga harus belajar menjadikan diri sebagai orang tua ingkang sholih lan sholihah. Jangan hanya sekedar nuntut nenggone anak kowe dadi anak kudu dadi bocah sing manut karo wong tua. Kowe dadi bocah kudu dadi bocah sing sholih lan sholihah. Kono tak budal nenggone masjid, kono budal ngaji, tapi orang tuanya tidak berusaha untuk memperbaiki diri. Jangan ya Dik ya, jangan. Pengen turunane sholih sholihah, wong tua nggih belajar menjadikan diri sholih sholihah. Dalu niki Masya Allah keluarga Bapak Haji Nur Hadi, niki Bapak Haji Nur Hadi insyaallah Kang putra ingkang sholih ngabekti dhateng ngene tiyang sepuhipun. Ale ibu, sebabnya napa tiang sepuh sampun boten wonten tapi tetep dimulyakno kanthi kumpul doa, kirim doa, ngundang tiang kathah nyenengake sedekah amal jariyah. Niki ganjarane ketut dhateng ngene tiang sepuhipun. Amin Allahumma. Sing nomor loro. Ingkang nomor 3 nggih menika mani'uz zakat, wong sing gak gelem ngetokake zakate. No,
Nek bondo niku genep sak nisope sak khole niku aja sampe ora ditokne zakate. Niku ndadekake urip masalah kados ngoten niku. Sebab yang namanya zakat itu untuk membersihkan harta kita. Nek wis genep sak khole genep sak nisope ya ditokno zakate. Umpamane duweni bondo mas-masan niku nek wis genep ya sak nisope, wis genep sak khole, wis genep setahun, wis genep sekitar 85 kg niku ya dizakati 2% setengah. Tapi nek sing digawe niku gak perlu dizakati. Tapi nek sing disimpen tinggo investasi niku wajib dizakati. Termasuk profesi niku barang ya dizakati 2% setengah. Nah umpamane niku duweni sawah hombok ngoten niku nek wis genep 5 wasak niku wajib ditokno zakate. 5 wasak niku menek mboten klentu hitungane biasanya tiap tahun niku enten perubahan. Kirang langkunge sekitar 1.350 kg gabah. Utawi nek beras ngoten 750 kg beras niku ditokno zakat. Kalau airnya dari air irigasi zakate 5%, tapi nek banyune saka banyu udan niku zakate 10%. Mbak, aku ra enek bondo sing dizakati, Mbak. Wong kula niki ora pati duweni bondo akeh kok, Mbak. Seneng sedekah amal jariyah. As-shadaqah tiltafil bala, sedekah ngedohake saka sing jenenge bala. Manaka somalu min shadaqatin bayasat tidak akan berkurang harta yang dimanfaatkan sedekah melainkan bertambah dan bertambah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin.